Ini aku nyobain menu baru ya, bakso iga dari bakso Pak Mamat. Enak banget ini, sumpah, Kak Koro enak banget. Ditelok teko tampilane wis enak banget rek. Delok entah lagi. Oh, kajene. Lomboke sing akeh. Akeh jeruk ya cek segar. Iki ono bakso telure rek, enak banget pokoknya rek. Mampiro wis lho, no tetelane. Lho sing mangan ganteng ya tulan dalan. Mangan bakso pakai nasi ku enak banget rek. Tuh aku lah aku ngene lho. Lho entahlah enak iki. Lho entahlah iki rek. Wah enak banget iki wis pokoknya bikin aku kenyang wis. Gede kayak gini loh, kate gak warga. Loh, isine enak banget iki. Mampir yo di bakso Pak Mamat. Wis tinggal kamu cari di map.